Wah, delok meneh panen ki. Tebas ki wae ya. Pari narik panen ya, Bos ya. Yo lah delok wis meratak ngene ki kok. Tak tebas ki sesuk ki. Urung duwe channel apa, Bos? Durung duwe. Aku duwe, Bos, tenang, Bos. Duwe apa? Duwe kok tak tawane ora payu larang kok. Nah nih. Heeh. Kayak DP ini sih toh. Oke lah beres. Nyoki 500 ki. Nah, ini kan sip. Tak goleke bakul iki. Terus jang, dorong. Ya wis dinten ya, Bos ya. Oh. Entuk job maneh. Iki apa dol po? Oh, tuh, Bos. Lah apa? Ki ngarep iki pari ki lho. Pari ki. Lah iya kok. Oh ya asu nek kowe kok kene bakul kayu kok diangalo kok anu pari yo. Belum kelas toh. Alah, yo kepiye ki, Bos, tak panjeri are. Lah kan urusanmu toh. Nek kowe adol kayu tak tuku kok. Lah, yo kepiye ki? Yo panjenengan pun di, Bos. Ora ono ndian wong wis dipanjeri kok. Ah, Bos. Lah,